Jadi saiki ana asene lho. Walah peningkatan yo walah asene. Ini Retosari. Sopo to kae? Rasa dikongkon, yen ngerti aku teko kene kok oke temen iki ngentekke ragat iki. Boten. Malah tambah oke iki ragate tambah oke. Boten. Monggo anak paman. Heeh ini. Retosari. Ini Retosari. Mesti wae niki kaget. Ewadipun paman wani lemebu ning taman saya. Mesti kemawon kula kaget paman. Nanging wonten wigati menapa? Nah, bab kuwi merga ana wigati kang wigati kuwi magepokan marang diri kapribadinipun paman. Sithik moko sithik pun paman wis ora kuat mambu. Kawigaten iki bakal tak blakake. Lho wonten menapa to paman? Pun paman ki lak wis Joko tuwa to. Nggih. Mongko duweni pangkat. Pangkat senopati ana Mojo. Niki ne apa paman nganti iki urung duweni kan. Lah iki merga paman ki tresnani salah sawijining wanita. Paman ki wis dipadekan wanita. Oh, dados panjenengan sampun nggadahi wanita. Wis ing mangkune bakal paman pundukan. Lah, lajeng wanita niku sinten to, paman? Wah, wanita kuwi ayune jian. Bebasan sinigar jagat. Sing sesigar kuwi ayune kanggo wong sak donya. Ning sing sesigar kuwi mligi mung kanggo bocah wadon kuwi. Waduh, napa kula tepang kalih wanita? Mesti wae ngerti. Nini Retosari ngerti bocah wadon. Sinten to, paman? Tenan pengen ngerti. Ora kaget mengko yen pangan bloko. Panjenengan bloko kemawon, paman. Wanita kuwi mau ora liya Nini Retosari dhewe. Panjenengan iku mbok angen bocah, paman. Lho. Saka rumah samu pun paman iki gojek ngopi. Iki kasunyatan. Dados panjenengan tresna kalih kula ngaten. Lahir tandhesing batin. Nanti pun paman tak lakoni dadi Joko Kasep iki perkara tresna karo Nini Retosari. Lho nanging kula niki keponakane panjenengan piyambak lho, paman. Aku ngerti. Nanging mboten pantes. Aku ngerti yen to niki kapulunanku. Arep lagi pun paman. Yen to donya iki digelar rombo ora mung sak godhong kilor ngono apa piye? Ning jeneng tembung tresna. Tresna kuwi ora mawas. Mergo sing bisa lumebone jero batin kuwi ora liya mung Nini Retosari. Kula ngene. Ana tetembungan donya ora kliya. Gelemon ini dadi garwane kula. Lagi nyuwun pangapunten lho, paman. Yen kula badhe dipundhut karo panjenengan nggih kula mboten saged. Njur pawadanmu apa kowe ora bisa nampa katresnanku? Lho kula niku sampun nganut panjenengan iku kados tiyang sepuh kula lho, paman. Kula nggih ugi mboten tresna kalih panjenengan. Tembungmu ora tresna. Njur ewuh pekewuh mergo aku bapak pamanmu. Anggepen aku aja bapak paman. Ning anggepen aku katresnanmu. Tur meneh yen tembungmu ora tresna. Kawitan ora tresna. Mengko dikulinake. Setitik moko setitik mesti wae bakal bisa nuwuhke tresna. Gelem ya? Mboten, paman. Kula mboten purun. Gelem. Mboten. Tak peksa lho. Panjenengan kok kados ngaten to?
Tarife ora kena. Apa kelakon aku prawoso kowe? Ya ampun kados ngaten lho paman. Ya nampun turutana ladenanipun paman. Kathah wanita sanes lho paman. Kok bola-bali kathah, kowe gelem apa ora? Mboten. Kowe gelem apa ora? Yai Klabang Juring. Kang Mas Senopati Klabang. Arep tumindak apa kelawan ulunanmu? Pangapunten sakderengipun. Menawi Kang Mas Klabang mangertosi kedadosan ingkang boten sekedhik. Nggih, kula duk. Kula tresna dhateng kapulunan kula punimi Rosa. Tresna kelawan kepulauan. Tani iki Tresnane Yai Klabang Juring iki tresna kepi. boten tresna ing antasipun paman lan kapulunan nika. Iya. Nanging tresna mampih kula ingkang kula tujuaken kalih kapulunan badhe kula ajak urip bebrayat. Tresna bebojoan. Tani iki Yai. Mama omripatku mesti kowe ngerti. Sopo Tirtosari? Iki putrane pun Kakang. Turta meneh iki sing kapenah kepulunanmu. Yen to pancen sliramu iki wis kepengin palakrama, mbok golek wong liya. Ning yo ora apa-apa. Jeneng tresna iki agem-agemaning Gusti kang dilunturake kelawan titahe. nah, Monggo. Monggo aku ora bakal mepalangi lamun to putraku iki gelem nampa marang tresnamu. terus Kang Mas Klabang Gunung malilai kula tresnane niki. Tak palilahi lamun putraku gelem nampa. Purun sekawet kersa nampi katresnan kula. Lah yo gelem to niki. Mboten Eh, Rama. gelem. Purun, saestu purun. Yai. Sepisan maneh sliramu tak emutake lamun to lali. Tumindak kengolo ojo batutake. Mergo saru dinulu. Sliramu lan pun Kakang iki kalebu punggawa ana ing Kraton Mojopait nganti ana kedadian sing kaya ngene. Coba isin ora ngopo kang bakal tak sangga. Nanging Kang Mas, kula sampun kedarung nibahaken tembung tresna malah kapok. Kula sampun dadesan. Sisa-sisaning gesangkul kula mboten badhe omah-omah menawi mboten kalih puluhan kula niki. Pramila saking menika kersa Kang Mas Klabang Gunung malilai Nini Rosari dados Yai, yen to adreng apa sing dadi kekarepanmu kepeksa ing papan kene pun Kakang bakal dadi kepala. sinten kemawon dados pepalang Klabang. Mboten mawas menika Kang Mas Klabang badhe kula senah. Kapeksa kula wantun kalih Yen pancen kowe wani temtokke ing papan kene lamun to aku jebabah depane lemah. Lakon, kowe bakal urip bareng lan iki kabeh mergo kowe. Dadake cengkah ladang lan kadang. Sik, please, sik, please. Please. Kelawan Yai Klabang. Wonten kula yang jalane iki. Monggo dipun tawa nripani soto kemawon Ramade. Wong semingkir. Mau Lajan to aku status. Mumpun Kakang watak iki satrio prajurit. kamu kono lho iki. Wah!
Sinten? Menungso sing wis kepancingan iblis. Sinten? Yo kene kowe tegelan mentara katamu dhewe ya iki. Kula boten menungso. Kula kepancingan iblis. Ngantos tegel dadi kadang kula kiambak. Boten kula selak. Nek ingkang jalari boten ngomongaken kula. Ugi Kang Mas Klabang. Yo kene kowe bisa ngandhakake sing jalari garwaku. Apa sebabe? Kang Mas Klabang Gunung. Boten lilane dados palang kula anggen kula tresnani Ninir Kusama. Dadi cedhane kowe tresna marang putraku Retnosari. Kados mekaten kanggo Pandan Sekar. Kanggo apa duweni bojo wong kaya dene kowe ya iki. Lho ya. Nah, Coba apa semamak mripatmu? Jagat kuwi digelar amba jagat ramu sak godhong kelon. Iki sih anak keponakanmu dhewe ning yo kene tegel-tegel kowe ngucap kaya ngono, malah bahkan rawoso marang ponakanmu dhewe. Coba kaya ngono kuwi apa kok pikir ya Kakang Jure. Kang Mbok Pandan Sekar. Tiang sepuhipun Nini Retnosari kantun panjenengan. Cekap Kang Mas Klabang Gunung kemawon. Ingkang dados pangurban. Ampun ngantos ngembet dhateng Jiwaraga panjenengan. Ya Kakang Jure. Apa maneh garwaku wis tumekaning pati mergo saka tanganmu? Kanggo apa aku ngulungke putraku Retnosari kanggo awak ora sudi aku. Nantang jaluk mati. Aku kok tumekaning pati katimbang nyawaku putraku Retnosari dadi garwamu. Lho diuripi kok malah nantang jaluk mati piye sampeyan? Pengen nyusul garonipun. Aku ora ngira babar pisan. Tundene tumindakmu sing kaya ngono ya. Kamangka kula sampun santi, Kang. Heeh. Sinten kemawon dados palang kedah kula senangi. Lho ya penake. Iki gari kuwi. Gari kuwi nih. Dengan kota gelan mentolo jadi yang sepuh kula to paman. Nganti wangkal nampik katresnane pamanmu Klabang. Tegelan mentolo ngorbanke Sudanawi wong atuamu lho. Pungkasan pun pamanem. Gelem nampa katresnane pamanmu apa? Boten paman kula boten sanggup. Piye? Piye? Boten paman. Piye? Piye? Dalan jembar mlayu ora inget-inget nganti nabrak-nabrak. Yen tak sawang keringetmu dileweran ambekanmu prenggosan. Apa ana kewan galak arep mangsa karo kowe? Dudu kewan galak sing arep mangsa karo aku. Banjur kowe keblayu sak tenanan apa sih? Aku dioyak-oyak karo bapa pamanku. Kowe doyak-oyak karo bapa paman. Heeh. Satenane sapa sing dadi arane? Aku Retnosari. Retnosari. Diwanake aku Rangga Gadung. Retnosari, yen pancen pratelane kowe doyak-oyak karo bapa pamanmu, ning kono arep tresnani karo kowe. Aku mesakno karo kowe. Aku bakal tetulung karo kowe Retnosari. Dadi sampean arep nulungi aku, Kakang? Apa bapa pamanmu sing nguyak karo kowe? Isih ngoyak. Retnosari, Bapak. Retnosari. Jebul playumu kowe milih nom-noman iki timbang pun paman. Ketemu pirang perkara, aku percaya bagus. Ning gagah pitejo iki pamanmu, rasa pamanmu, gedhe pamanmu. Tandang gawene saset-saset blas wis. Nuwun sewu.
Leres sampeyan iku bapa pamane Retnosari. Bener. Sapa? Aku Rangga Gandung. Rangga Gadung. Kaya tau keprungu jeneng Rangga Gadung. Nek Recep kaperna apa kowe karo Retnosari? Pancen aku ra duweni sambungan apa-apa karo Retnosari. Nanging manut pradule Retnosari, dhewekne dioyak-oyak karo bapa pamane. Ning kono arep ditresnani bakal dibundut garwa. Dhewekne ora ngimbangi malah kapara. Wong tuane sak kloron kok pateni apa kuwi bener. Lho aku ngenake uripe. Kabeh mau sing jalari ditu sapa-sapa. Lah sapa? Lemune ini Retnosari. Mergo dhewekne ra gelem ngomong katresnan. Coba momo dhewekne gelem. Ora bakal ora kelakon. Wah ke pangorbanan Sudarma. Klabang celuring. Umpama to kowe kepengin omah-omah, mbok ya kowe golek bocah wadon sing sakirane bisa nampa katresnanmu. Cetha yen to Retnosari kae ora bisa nampa katresnanmu. Mbok ya kowe nglenggono. Lho. Penak tembungmu golek wanita liya. Sing ngrasake iki aku dudu kowe. Mongko aku ora bisa tresnani wanita liya. Kejaba mung kapunan Kowe mung tresnane mung karo Retnosari. apa meneh aku iki duwe pangkat. Wah, aku senopati. Senopati Gulagu Soprojo. Praja Majapahit. Lah yen pancen kowe senopati Gulagu Praja Majapahit, lah kok tumindake gasor kaya bocah angon. Lho iki bocah desa kesae-saesa. Uripmu rekoso, turumu ning kloso, pangananmu sego tela. Pancen bener. Lho kok wani Bocah saka desa. nuturi karo senopati Klabang Curengi. Satenane aku ora bakal wani karo kowe yen to tumindakmu ora gasur kaya ngono. Aja nganti bacut. Eman bagusmu, eman ragamu yen nganti wal nyawamu. Wis tak tetepke, aku bakal tetulung karo Retnosari. Wani karo senopati Klabang Curing. Rangkep 10 aku bakal muncul saja. Pancen nalikane ku ngowot-ngowot jiwit karo Retnosari. Pancen aku meneng wae mbok menawa kanggo sangu kowe arep mati. Sadurunge mati aku njaluk sithik Ari Sari. Sithik tak nggone sangu mati. Rumang samu panganan apa piye jaluk sithik. Yo ditenono. Aku jaluk ngapura karo kowe. Yen to aku wis tega mateni karo bapa pamanmu. Mergo saka tumindake sing kaya ngono. Ora apa-apa kok Kakang, malah aku matur nuwun banget karo sampean. Retnosari, rene iki mapan ana sak tengahing alas bebayani kanggone kowe. Luwih becik kowe bali nyang omah. Oh kaya ngono ya wis yen ngono aku bali dhisik ya Sing Kakang. ati-ati Retnosari. Sweet